Wis nang dilempiti. Sakmono kae mangku mbanku akeh. Garing kabeh. Lah piye tak setrika saiki? Gak sesuk ae urung akeh kok. Oh, urung akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Sakmono konten kae mbanku. Bayi kembali pemirsa. Keringete ngantek sak jagung-jagung pemirsa. Iki klambiku terus kabeh. Ora apa-apa. Wes kok ning kursi sih nduk ngono diungkirno ngadike. Ning krosi kene ya. Ya terserah, sisiran sik delok buke pengen ngerti sisiranem piye. Klambi ngantek kluwebes iki lho. Wis gak apa-apa. Klebes ning de pipis. Ya Allah, repah kena opo kae. Apa mandi? Cek yamene, Nduk. Sik ya Nduk tan yo. Urung jam 50 iki, Nduk. Cek yamene turun delok. Cek puwanis nis. Iki Ndek mau sik tak critani. Anu Salwa, dijak mreksakno Mbak Indah, Nduk. Salwa. Oh, ijek ning omah. Iki lho tan ki mang kliru tan. Saya tak ceritani, iki dik mang nganu bolang-baling dari Mbak Indah mau yo. Iki jajan. Iki salin-salin iki Nara sing mbok gawakno mau, ya ora. Terus iki dik mau kerupuk. Lungguh kono, lungguh. Tak ceritani. Kerupuk itu nah, saya kok kene. Kerupuk iku dari Pak Pri. Terus Intan mau kan dingenekno. Bu, engko njukuk kerupuk, Bu. Ngono. Kuwi mang Intan kan ternyata digawa kabeh. Kuwi salah. Gak apa-apa. Jarine Mbak Indah ya. Iki Intan. Iki Mama Susi. Mbak Dewi. Iya, iki Bunda Dewi. Nah, wes engko mungkin Mbak Indah HP dibagikno karo Sriwi Kutil mbek Mami Ngatini ngono lho. Maaf Mbak Indah tadi Intan gak roh dikira dikon gowo ning kendilan. Wes iki nya. Engko dibendikan engko bengi kan Intan ketemu Mbak Indah neh kan. Wes tak taruh Tapi sini ya. Tapi aku mandi dhisik nanti mandine nanti ae. Iya lah iki kan ijek jam piro? Iki ijek jam piro? Ijek jam 4. Ijek jam. Kok jam 4 kurang ya, Nduk? Ijek panas Ijek panas. bal-balan kok. Pokoknya patokanmu nek cah bal-balan berarti wis adem ngono. Iya lah. Kleru ki mang dadi gak apa-apa Bu, lah ngertine Intan gowo tan kerupuke pripake iki kan ngono Ini untuk Intan, ini untuk Intan sama Ibu dari Mbak Indah. Bunda sudah, Wawa anu udah. Wis tripote ning ndi ya? Sopo jenenge? Adik Repa mang wis. Wes. Adik Repa. Aku boleh minta tolong, Rok? Apa? Cukukno tripod. Di mana di sono? Iya, boleh ya minta tolong ya. Adek ngono ya, kayak nek mlaku dek kayak ngono ya. Duing. Jadi sing bener ki Intan nih bener apa sing ngekeki perintah sing kerupuke gawa tan ngono. Lah karo Intan digowo kabeh. Wis bener. Lah ra roh kan ya ora salah ya, Nduk ya. Ora salah kok. Ora roh kok. Wis dadi mau wis sijik tangane. Ampun. Oke, sekarang kita mau review rujak sik to. Tak patene sik ya. Pak Pangat. Sapa, Duk? Dikei Pak Pangat iki. Tumbas dhewe sing dapat hadiah dari Pak Pangat itu opor tapi ati, isine ati. Wis tak delekene ya kamerane ya. Tak patene sik ya. Udah Dewi sama Mama Susi. Iya, Mama Susi. Satu-satu. Iya. Sendok minta tolong. Iya, betul. Ben gak rusuh tangan aku. Oh, ngono. Iya, betul. Ya, maaf ya. Iya. Ibu tak buka berkat, iki mau Intan wis bar mam karo berkat. Nah, iki arep memasuki tahun baru. Kamu tahun baru nih? Tahun baru ini kapan? Nek gak salah malam 17 gitu pemirsa nggih, malam tanggal 17. Jadi Tapi urung nenek pasar malam ya Bu sesuk. iya urung enduke siji tanganku. Tahun baru Islam 1 Muharram. Iya, Nek ning Jawa kuwi tak buka ya Suro. Iya pemirsa. Buka. Iya pemirsa iya Intan.
nanggalan suro. Sik ndak hati-hati enak-enak. Aku jenenge Aku numpak tiang lalai gak takut tak pemirsa. Enak ibu wedi. gak Wangi akan. Wis hati-hati iki eneng. Apa ya, Nduk? Saya numpak mubeng-mubeng lho. Mubeng-mubeng ini. Mubeng. Sambelin no. Walah. Lah, Walah. gak busuk tekan ya. Mbok sumpah ndi? Di sini ya. Gak usah. Ngene lho Nduk jajal ngene lho. Bismillahirrahmanirrahim. Gak sanggup saya nduk internet iki. Gak saya. Terserah internet. Diaduk-aduk ngene, Nduk. Iya, betul. Iki pelem iki. Keterot ya. Tahun baru Islam. Satu Muharram nek Jawa tanggal 1 Suro. Nek biyen kuwi sing ning gone nanggalan tirone ning pas Suro kuwi enek. Alhamdulillah kuwi jarene mbah-mbah buyut mbiyen ijek kumanan rezeki. Alhamdulillah. Lah nek gak uman nang aku ngono. Gak uman ya jenenge rezeki wis dibagi ya. Piye-piye ya digoleki, ora uman ya digoleki. Bismillahirrahmanirrahim. Bancakan tiran pemirsa. Kanggone Pak Saidin. Identike mesti ana urap. Ndok mbek tahu wis nang intan. Enak Urap. sampai keselak. Ngombeku mari entek Nduk. Sing ngombe ngene kan wis habis iku rong tuku. Tinggu sugih tamu. Nggo suguhan tamu ya Bu rong tuku. Lah ya. Wis. Hai mripatku. Kok nang keringet sik. Perih. Rasanya enak iki. Heeh. Iki sing ngiseni Pak Ibu. paling ibu. Kok disenine ya? Iki biyen anu pemirsa aku juga banyu Zam-zam, betul. Intan. Terus botolnya tak simpen pemirsa. Botol kalau tak simpen sam. Terus tak cukuin tak umbah, tak nggo ada air minum ki labane cek ketok. Ya siji kita. Bismillah. Wis Semampuane cuwilik mentis ya. Urung masuk ini kan sesuk malam 17 nggih pemirsa. Tapi iki wis akeh. Enek sing wis padha tironan. Soale iki enek sing gak uman lho pemirsa ning Suro. Tirone iki gak enek iki ya ana. Alhamdulillah aku mbek Intan uman. Iya. Uman. Wis tahun pisan Nduk pas mengeti tirone lahir. Disodakoi. Betul ngono. Siapa iki? Blimbing. Atas piye? Blimbing delok ah. Gak percaya. Blimbing engko pala enak. Kates. Oh, kates. Piye Nduk kates dadi blimbing to Nduk Tan? Blimbing gak enak ya blimbing. Iki. Blimbing. Lah, sing tak golek kuwi, Bos. Lagi blimbing ki. Lah iku blimbing, Bos. Ki blimbing. Di sini semangka, bengkoang, ya. blimbing, mangga, pelem terus apa nih Nduk kates? Kates, Kecut tak? blimbing. Sing apa sing bodoh kecut? Blimbingnya kecut. Coba bismillah. Blimbingnya kecut. Enak. Nah pas 1 Muharram ngono kuwi ya malam 1 Muharram ngono kuwi petugas ngono kuwi lho ning gone Mekah gitu ya. Iya, Kuwi betul. apa nek ngarani kain kiswah Iya. Ka'bah diganti. Ambune iki wangi. Iya lah. Lawan Iki kata.
Nak pemirsa suku berkat tironan identik iki mesti ya ono, kadang ya nek sing ora ngono, apa diganti liyane ngono, tapi sak ngertiku nek pas tironan iki mesti ono urape. Keren ya? Mbak Indah ditelepon siapa ya, Mang? Mbak Linda apa Mbak Sukma ya, Mang? Iku Mbak, kamu. izin mau nganter Rara pulang. Terus kok kenapa, Nduk? Anu Mbak Indah, mripatku sakit. Oh. Terus diantar pulang, ya Nduk nang pulang istirahat. Mereka Selalu jaga sakit. kesehatan ya pemirsa. Tak kira minus, Bu. Gak ya. Oh, enggak ya mungkin mripate perih apa piye. Oh, perih. Cepat-cepat, Minus. Kayak Repa minus. Nek membaca atau cedak-cedak. Ya. Membaca usahakan di tempat yang terang, di gelap-gelapan. Nek mripate sakit. Ngono lho. Betul. Minus. Di eman-eman, Nduk. Mripat tangan dan seluruh anggota badan kita itu Ya. adalah dari Allah. Awake dikei mripat sehat. Paringin Ya. telinga yang sehat dan semuanya yang sehat. Kita harus bersyukur Amin, teman-teman. Nono. Amin, Nono ya. Betapa sehat itu anugerah yang luar biasa ya pemirsa. Kenapa aku sama ngene? Karena dulu waktu Mbah Yi baru pulang dari rumah sakit itu selama hampir 1 bulan ya, niku kan tidak bisa lepas dari oksigen. Ya. Mungkin setiap dipakai oksigen gue 120.000 itu 1 tabung. Kalau dalam sehari pakai 3 tabung kan berarti 360.000. Nah, tinggal ngalikan. Nah, kita diberi kesehatan seperti kita ini diberi kesehatan. Betapa bermurahnya Allah memberikan sehat, nikmat sehat. Jenengan arep menghirup udara seharian gratis. Nah, nek pun diparingi sakit, ngoten niku nggih. Berarti alhamdulillah sekarang bayi nggih pun paringi berangsur-angsur sehat. Tuh, Pemirsa 100. sing sampun mendoakan untuk keluarga kami. Iki Muga-muga doa timun. baik kembali baik. Iki timun. Bengkoang rol dhewe kuwi. Oh, ibu saiki nek nyelek tapi. Gak yo intan lah itu. Nama timbang iki katut. Jadi betapa indahnya nikmat yang diberikan Allah pada kita. Amin. Paringi nafas sing seharian paringi sehat ngene. Ya. Jadi kalau kita sudah merasakan sakit, ulah betapa sehat itu sangat-sangat berharga. Buku sih masalah di dasi ya. Lek ten dhewe, Oh alah, lek yang dhewe tak kira di dasi. enten tadi wis mbak separo. Mbon. Anaknya urape? Iya. Urape krasa mandes enak. Sesuk gawekno Bu, entana pengen Bu. Sok pengen urap. Ya ngapain ngurang tempe wes ngono tak kok sanjangan. Esok pengen gawe urap. Ya. Kok sanjangan ya? Ya. Kok Urap. kok sanjangan? Ayo, Nek buku yang mau pindah ke apa-apa Bu. Kok apa tak pangan. Nek bu goreng mau urap campur-campur judule. Iya, enak kok, pindang kok. Enek godhong bayem apa godhong kangkung. Enek kacang panjang, enek wortel, enek cambah. Sik. Dadi ide kan, dadi ide iki. Otakku langsung bisa menjadikan ide. 7 jenis sayur yang akan diurap.
Wah, sik. Pindang. Iku wis ora pindang ora termasuk to, Tan. Sik to, kacang, cambah, godhong, mbok kuwi godhong kangkung, mbok godhong luntas ya ibaratnya ya. Betul. Pone ya. Emang kacang, wortel, kangkung, cambah. Pone pemirsa sing kena diurap to. Godhong menyok. Iya Ya betul. wis tak golek godhong menyok. Tapi sesuk Ya, sik godhong menyok sijine godhong apa, Tan? Wis mbok engko pokoke 7. Jumlahe 7 ora padha ngono lho. Enek cambah, enek wortel, enek kangkung, ya ora. Terus eneng kacang panjang, betul. enek godhong menyok. Iya, betul. Pokoke kok dadine 7. Kira-kira sesuk apa ya 7 kuwi apa ae ngono lho. Wis ngono ae pemirsa ya ceritane. Aku tak ngelanjutno iki, maem. Maem Ibu. Iya. Itu tahu isi ya? Ora iki tahu biasa iki. Tahu isi. Matur nuwun nggih. Lek ten terima berkat. Yo, makasih ngono. Heeh. Makasih. Iki lho sing tak jepuki semangka. Heeh. Aku kok tak dadekno siji mbek Intan, pamane ngene pemirsa. Apa? Pamane ya. Ya. Intan Kemis wage, aku Setu wage. Kan padha wagene. Wis aku melok Intan ae ning gone Kemis wage. Wis dadekno kok niate iki brokoane Intan ambek Ibu Yuni ngono pamane ngono. Dadi gak masak bolak-balik. Wis penting Allah taulah niat kita nek iki kajate Intan mbek kajate Bu Yuni padha wagene tak dadekno siji. Nek aku ngono, nek pamane jenengan beda-beda sekeluarga jumlahnya 10 orang, tirone beda-beda, badhe jan bancai satu-satu itu malah bagus. Makan rezeki to. Bagus. Terus aku tak insyaallah ngono kan tak dadekno aku melok awakmu tak barengno ngono. Engko niate niki Intan kali Bu Yuni. Nggih pun pemirsa nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua. Betul. Mungkin di desa atau di tempat jenengan masih ada tradisi tironan. Alhamdulillah nguri-nguri kabudayan nggih. Yang mungkin saat ini sudah boten enten, nggih jenengan bisa nggawe urap-urapan dhewe, iso nggawe berkatan dhewe. Maksudnya mengenang masa kangen-kangen dulu waktu kecil mungkin ada nggih. Ning daerah jenengan masing-masing. Yang pun pemirsa nggih sok masih salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ya ditunggu konten sederhana berikutnya nggih. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, iki cerita pendek saja iki pemirsa soalnya Tak nang kono Ibu ki aku cek war. Ngono lho. Nek mbok kek kulkas, engko malah muatoh enduk inu mbok taruh kulkas. Iya, tak makmu kono aku soalnya bar mangan nang kono. Enggak apa-apa. Kuwi kok dibalekno Mbak Indah neh ya, Nduk. Iya, aku tak iwangane mbek iki. Oh, nek ngetero kinara bengi-bengi engko anter gak apa-apa. Aku tak ning gone Ayi ya. Iya. Ben ora dhewean. Mbak Indah, Mbak. Iki mah kok gak ditutup ya, Dok? Wes iki wis jam piro iki nang nek pe mandi? Ya, betul. Oke. 100.000 Rupiah. Iya, betul. Delok nang penutupan. Assalamualaikum Madep rene ya. warahmatullahi wabarakatuh. Aku mau mandi sik pemirsa aku terus keringetan buntut. Kuwi dudu keringet buntut, Dok. Keringet buntet. Buntut. Dadi ki kaya piye ya, merah-merah ngono iki lho pemirsa. Iya, betul. Kok terus tak kei obat iku wedak Kaladin. Tapi gak oleh ngombe obat terus aku nani Pak Sagi terus nani. Nek karo Pak Sagi yo manut. Iya manut aku. Iya, oke. Cus. Cus.